Serotke, Truk. Tak tunu kepalamu, ndasmu biasane ndasmu kok kepala. Nek kepala ki sama kepala. Iya Kang Garing, nembang opo engko tak ngrungokke. Sing tembang-tembang modern kae wae. Ingku ceria. Wis ta Truk kowe iki ngapa ta ora nembang? Anteng kok tak tembake. Yo minta maaf Kang Garing. Nyuwun pambiyantune Ibu Wahyu ya, Gong. Apik rasa jak omong wedok ndak mulai mumet. Bu Wahyu arep karo apa? Iki mau ana sing nyuwun saka njero nalika ning transit mau. Nalika ning ndi Kang Garing transit? Oh. Nyuwun Sinom Parijata. Wala diaturake apik tenan Sinom Parijata kuwi Kang Garing slendro apa lepok? Pelok kok lepok. Belok nah. Neno. Wah, penak tenan lho. Wah. Gironge sing lanang seniman sing wadon seniwati kok aku kok kaya curiga kowe kaya wong lara ta Truk. Ora Kang ya mbok menawa suaraku lagi owah sak utekku ya iso sing wadon seniwati kayane mumpluk kok mumpluk ora. Wis aku taruh Bagong weh. Ora dong ora. Mangga diaturake. Monggo Bu Wahyu dipun aturaken inggih menika Sintom Barisana. Sintom ora. Sinom ya Sintom. Tasken sakno anggen jenengan kula enggak bawa Prabanduna. Oh nggih. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing saka 5 titik lenggan sak mangke menika nggih. Anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna ing Ngawungga. Mugi kasucana anggen jenengan dikula enggah Koko Prabu Basukarna. Kawula nuwun Nyai. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing Ngawungga. Namung kemarin ngumpul ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk kersa paduka Yai Prabu Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Boten langkung kasucana anggen jenengan dikula enggah. Kawula nuwun nggih ngestu padha paduka Yai Prabu Ngastina. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing raka Ngawungga Yai Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno ngira kadung ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho iki sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing rayipun Kartomarmo delan saksampunipun kepareng ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa sira sadi ngaturke bekti wonten Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula punika jimat paribe. Dayana ing kasantosan lantatanan para kawula kang padha gandung sepo aja ngantun ing padha saur manuk jeneng manila Jamba Barake dikatining pasewakan lho napa sampun paduka dawaken bandhi kula candhi jimat Gusti sesembahan kula Ngastina Paman Haryo Sembuni kula wonten timbalaning ngadhawuh nggih anak Prabu Bawaduna wonten dawuh nggih Kakang Prabu Karna Ngawungga wonten timbalan Yai sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu Karna dene dinten samangke ingkang putra Ngastina pun Duryudana ngawontenaken pasewakan ingkang benek raratat ingkang sampun marmo titik lenggan sak mangke kula badhe ngrembak samukawis ingkang tumrapipun Duryudana wigati tumrap kesanggul anggen kula gesang wonten ing negari Ngastina lan monggo dados nalindranipun para kawula sak negari Ngastina namung satringipun kula hamba baraken menawa wigati sing pasewakan mboten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten ya sing pangandika para sepuh anggenipun paring samudra pangasami dhateng ingkang rayi utawi ingkang putra Ngastina dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benek raratat ingkang sampun paman kula sejenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Ngastina nuwun sewu ngamuti bilih ingkang paman menika gesang iyup sandhap pada paduka anak Prabu mila sampun ngantos sak mangke wonten raosa nggorunggi sak lebeting penggalih mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang abdi kepatihan kejawi amung nyadong timbalan paduka anak Prabu Ngastina babakan perkawis anggen paduka nglempakaken para sepuh nuwun sewu nggih sampun ngantos ing wanci rina nadaning wanci ratri kula kakersakaken sowan ingkang bapa mboten badhe suwala tertentu medya mastuti dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina malah sak mangke kepareng ngambah barana ingkang sejati menawa ingkang dados pirembagan madaning pasewakan ingkang bapa ing kepatihan sedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabdata paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing saka 5 nggih ing mangajab kados kula jangkau enggal prapta ingkang kajangka inggih menika Datru ya negari Ngastina samangke gadheng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten ing Datru ya Praja Ngastina
Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sabda pangandika Paduka Anak Prabu Ngastina. Monggo Ratri ambabaraken ingkang bapa ing kepatihan utawi bapa ing saka 5. Samangke kula dongeng ngangulaken jangga nelingaken Karna. Midhangetaken sabda Tama Paduka Anak Prabu Ngastina. Menapa to darunanipun dene Paduka ngawontenaken masewakan ingkang bener lan ingkang sampun ger. Ingkang bapa cumadung dawuh. Yai, semanten ugi ingkang Raka ing Ngawangga. Kula ugi cumadung dawuh sabda pangandika Paduka Yai Prabu. Kepareng babarana ingkang sejati kula janelingaken Karna. Mastuki sabda Tama Paduka Yai Prabu Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Wong-wong ramyang ingkang driya Purwang Candra katawangan sumuk ing das katuritan lumut kabyataning puji Menteri Rama Nawung kekunging wang wisesa Duno wonten timbalan ngadhawuh nggih Paman Haryo Sengkuni wonten timbalan anak Prabu wali-wali menapa madaning Datru Negari Ngastina dinten samangke kula mboten badhe ngrembak babagan Negari Ngastina miwah kanalindranipun Duryudana nadyan sampun saged dipun penggalih dening para sepuh pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pasewakan pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pepanggihan madaning Datru Negari Ngastina mboten wonten sanes ing karembak samangke inggih budidaya pecahipun para Pandhawa mboten benten kaliyan lelampahan ingkang kelampah dinten menika kula nglempahaken para sepuh Bawa Truna Paman Haryo Sengkuni Kakang Prabu Karna ing Ngawangga wigatosipun mboten sanes kejawi hambudidaya hambudi sarana kados pundi caranipun Pandhawa saged sirna saking lumahing bumi kreping langit menika ingkang kula jangkah nadyan sami mestani Pandhawa menika tasih kulit daging-daging kaliyan pun Duryudana menika tasih sederek kula piyambak nanging pangraos kula anggen kula dados nalindra wonten Negari Ngastina menika mboten badhe ayem kula mboten badhe tentrem miwah kula mboten badhe jenak tuwin ngraosaken kepenak menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun Pandhawa tasih saged nyawang dhateng gelaring jagat miwah eseming rembulan ingkang kula dama-dama ingkang tansah gumana musik rinten pamraning dalu mboten sanes kejawi namung benjang menapa kula nyumurupi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit lamban mekaten menika sampun boten badhe kula tutupi malih sedaya sampun sami mangertosi para nayaka punggawa mandhapipun para kawula bilih Duryudana menika gadhahi raos gedhing keburu sengit dhateng para Pandhawa menika boten badhe kula selaki jernyatanipun kados mekaten krana menapa menawi Pandhawa menika tasih gesang kula boten badhe jenak anggenipun lenggah dampar ke Prabu Ngastina mila dinten samangke kula ngrawuhaken para sepuh ngrawuhaken para ing sami lenggah madaning Datru Negari Ngastina namung badhe kula suwuni priksa benjang menapa lan kula suwuni priksa kados pundi srana nadyan ginakaken srana ingkang licik nadyan ginakaken srana ingkang singlar saking rasa kasatriyan tuwin jiwaning satriya menika boten dados sebab menawi kedah ginakaken srana nyuduk saka mburi menika ugi kula mathuk tuwin gathuk waton setunggal kemawon ingkang tansah kula ajab boten sanes kejawi namung Pandhawa enggal ngatang-atang dados bathang mboten sesuk mboten sumben nek iso dina niki Pandhawa tekaning pati sikra-sikra yen permana kanca sikra rakinawang sesangka nalindra mbekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya
Kurdo kura reka kiri-kiri nanggono magawi keluar Nunamut pasang kaliman tabi tinebino iki lodoni dumawaing tawang tuwang yayi panipaksa kula ingkang nunjukaken rasa paduka Prabu Ngastina. Bawa Prabu Karna majeng anggenipun lenggah Tanten ajeng kalian ingkang rayi Ngastina menapa panjenengan sampun pikantuk srana kados pundi carananipun Pandhawa saged sirna margalayu pangrumiyin. Mboten babagan perkawis anggen kula nedya mejahi para Pandhawa kula kunjukaken rasa paduka Prabu menika mboten. Tuwin kula mboten manggihaken satunggiling srana anggenipun kula ngaturaken srana menapa supados Pandhawa menika saged pejah menika nggih mboten. Namung anggen kula majeng rasa paduka Prabu menika estripun badhe ngaturaken gela raosing manah kula. Gela kados pundi? Yayi. Kula menika deku-deku wonten negaring Ngastina pendak-pendak katimbalan sowan kula menika netepi dhateng darmanipun anggen kula menika ngeyop dhateng paduka Prabu Ngastina. Tuwin kula menika ngrumaosi bilih kula menika pinaringan pangkat senopati wonten negaring Ngastina. Nggih. Ngantos kawiyos ucapipun Karna ingkang awis piyambak bilih pejah gesangipun Narpati Basukarna menika badhe kula udhakaken kinarya cagak tuwakipun paduka Prabu anggenipun dados kalih wonten negaring Ngastina. Menika kula sampun mangertos emanipun dinten sak mangke kula menika gelo. Olehipun paduka Kakang Prabu Karna gelo sababipun menapa? Yayi, nuwun pamunten. Kula nyuwun priksa pedamelanipun senopati menika menapa? Pedamelanipun senopati menika menapa? Nggih, panjenengan menika dados bebetengipun Duryudana. Menawi wonten pedhiyang menawi wonten Alindra ingkang sak mangke badhe anucik dhateng Prabunipun Duryudana panjenengan ingkang kedah ngrampungi karya. Mongko nyatanipun ingkang panjenengan galih saben dinten menika mboten sami kejawi namung para Pandhawa. Ingkang panjenengan galih menika mboten sami kejawi namung para Pandhawa namung nuwun sewu. Panjenengan iki dereng nuwun sewu dereng lamur. Tuwin panjenengan menika tasih cetha anggenipun ningali sinten kemawon ingkang lenggah madaning pasewaken. Cetha wonten ing mriki menika lenggah Narpati Basukarna anggenipun sowan wit kala wau enjing. Kula menika namung angrantu benjang napa kula menika pikantos dawuh saking paduka Prabu supados kula menika mejahi para Pandhawa. Ning jebulipun nuwal saka gembolan mrucut saka kudangan. Pendak-pendak ngrembak mejahi para Pandhawa namung ngidul rembak kados pundi caranipun Pandhawa menika pejah nanging paduka mboten purun makarya kanthi jiwa kasatriyan. Menawi paduka Prabu menika jiring getih wedi mati monggo ta kula aturi dawuh dhateng Raka Nyawangga. Kula aturi dawuh dhateng Raka Nyawangga kula sagah nyangking mestanganipun para Pandhawa nadyan pilaringan wekdal setunggal dinten. Menawi Karna menika mboten saged magas janganipun Pandhawa gangsal cacahipun awung kula mboten madheg senopati tuwin awung kula menika dipun copot kelenggan kula menika dados senopati negaring Ngastina. Namung emanipun nggih panjenengan menika Nalindra kalukeng rajagan ngantos keberbeken dhateng kumandhangipun Prabu Duryudana. Nalindra Sugibanda, Sugibandu, Sugibanda tegese Sugibana Pices. Sugibandu panjenengan menika Nalindra ingkang Ababala Raja. Kathah para Narpati senopati Nalindra ingkang sedaya sumuya dhateng pangripun Nyai Prabu Duryudana wadene. Jebul pinanggipun paduka menika satunggiling Nalindra ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Kula lingsem. Jebul pinanggipun slaminipun menika Karna menika sowan utawi Karna menika ngeyop dhateng satunggiling Nalindra ingkang jiring getih wedi mati. Menawi panjenengan menika nyantanipun boten tentrem, boten ayem, boten jenak, tuwin boten kepenak menawi Pandhawa menika tasih gesang wonten ing alam padhang. Menawi panjenengan menika ajiwa satriya tentunika boten sisah nglempakaken para sepuh dipun jangkah piyambak para Pandhawa. Sepira ta bobotipun para Pandhawa? Menawi panjenengan menika jilih, menawi panjenengan boten mantengan para Pandhawa. Kula aturi dawuh dhateng Raka Nyawangga supados kula magas janganipun para Pandhawa menika kula sagah ning aja nggunakake cara sing licik. Panjenengan menika piyai kakung lho Yayi. Panjenengan menika piyai kakung. Lah kok kaya wadon pepinjungan menika dos pundi? Sedaya atur sampeyan wis kula tampa. Napa sing mangkandhake niku mung waton ngucap ning tanpa nganggo pitung. Liripun kados pundi Pandhawa menika Tidaya. Kula aturi nadyan Kurawa menika satus gedhabiah ning ditanding karo Pandhawa 5 cacahe ora ana sing monggo priya. Kula niku isih genep nalar kula niku iso genep kanca indriya kula. Kula iso mitung, kula iso gelar, kula iso gulung. Yen kula dhewe sing jangkah para Pandhawa tan Wurma Duryudana bali teng negara Sina dadi bathang. Jebul pinanggipun sampeyan ling ngendika kaya ngono niku janjane kula ngerti lereke. Sapa to Narpati Basukarna menika tunggal wadah kalian para Pandhawa. Sampeyan ngojok-ojok Hyang Duryudana supaya kula dhewe sing mangkat mateni para Pandhawa. Pamrih sampeyan kula ngerti. Pamrih sampeyan kula wis iso mbagapi supaya Duryudana tang mutar. Nek Duryudana mutar sampeyan syukuran sak negara Ngawangga. Nggih napa mboten?
Tunggal Sumarante kula nuwun sewu nggih kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran sampun ngantos panjenengan ajeng gugu dhateng pengendhanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga ngantos panjenengan supe Purwabusina bilih panjenengan minggu nedhengipun Siniwaka dhateng sanggaring para kawula para nayaka sak negari Ngastina kula aturi sabar nggih sabar nalindra lenggah Siniwaka menika kedah kebak ing kesabaran kedah kathah pangapuranipun dhateng sinten kemawon nggih yen mapunten Tuna mboten dados menapa sengkel ati kula iso ngucap ning ora iso nglakoni nek pancen Kakang Prabu Karna menika rumangsa dadi Senopati negara Ngastina ora sah tak kongkon jumangkah ndang nigas jangkaning Pandhawa 5 cacahe diaturke teng arep kula niku tegese wong sing tetep karo kewajibane ning nyatane wing nerwetek guneme kaya beten sewu nepo pategalan ndrawili ucape kaya grojogan anggepe kaya bener-bener dhewe leres nuwun sewu nuwun panjenengan kedah tanggap kalian pewatekanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga jenyatanipun piyambakipun menika gampil mesgul penggalihipun nggih Tuna samangke sareng kula pitang-pitang jebul namung wonten piyantun kalih ingkang sanyatanipun lahir batin kalian pun Duryudana setunggal paman Harya Sentuni angka kalih Bapa Durna mila bincang malih menawi kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa kula boten badhe ngaturi Kakang Prabu Karna ing Ngawangga menika langkung prayogi cekap ing abdipun Begawan Durna kaliyan pun Adipati Harya Sentuni menika sampun merantasi karya mangsuli rembak ing ajeng perkara sing wis bali ning negarane ya wis ben ora usah digagas saniki kula ajeng rembug napa sing kula aturaken leres mengendika paduka anak Prabu kula suwun Paman Harya Sentuni Bapa Durna saged ngaturaken pripun caranipun supados kula enggal nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dadi batang Pandhawa sirna margalayu nyawa-nyawa jimat kula nggih menawi paduka dangu babagan perkawis menika kula nuwun sewu kula nggadahi atur perkawis leres lan boten kula sumanggaken dhateng anak Prabu Ngastina Paman Darbiatur menapa Pandhawa menika kekiyatanipun namung wonten satriya kalih inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka menawi anak Prabu Puntadewa kaliyan pun Nakula Sedewa menika gampil nanging tumrap kula saka gurunipun Pandhawa menika namung piyantun kalih inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka menawi paduka anak Prabu saged damel srana pejahipun Werkudara lan Janaka menika gampil mejahi para Pandhawa bebasanipun angel pijet wae ngranti suwe banyu sinaring ngoten paman inggih terus carane pripun lah menika ingkang dereng saged kula aturaken menawi perkawis pejahipun para Pandhawa menika kula dereng saged matur nanging kula nggadahi go bertikel Werkudara menika dipun pejahi Janaka menika dipun pejahi kantun 3 anak Prabu Puntadewa kaliyan Nakula Sedewa menika gampil anggenipun mejahi nggih pun iso kula tampa leres kula niki nyuwun priksa menapa carane mateni piye niku sing dereng ketemu lajeng Depate dolope pirang-pirang lho Depate mbuh wong endi kowe ora rombongan barang dolopi lajeng caranipun paman kados pundi nuwun sewu ingkang ngertos dhateng pengapesanipun para Pandhawa menika inggih menika pun Kakang Durna nuwun sewu Depate kok mang lemparke teng kula panjenengan prisa piyambak to panjenengan menika gurunipun Pandhawa kula kinten lan kula percaya nek sampeyan iso gawe srana patining Werkudara lan Janaka monggo kula aturi ingkang nimbali ingkang kawogan kemawon nggih anak Prabu Bawaduna wonten dawuh nggih kados pundi saranipun supados Werkudara kaliyan Janaka samangke saged pejah caranipun kados pundi menawi babakan menika kok mboten wau-wau panjenengan dangu kaliyan Kang Bopeng Saka Lima menawi kala sonten wau panjenengan sampun paring dawuh piye carane matine Werkudara kaliyan Janaka kula kinten pasewakan menika mboten dangunipun kados ngaten menika nggih matur sembah nuwun sami-sami caranipun kados pundi menawi caranipun mejahi Werkudara kaliyan Janaka menika nuwun sewu kula utate kok dereng kepanggih nggih sampeyan iki piye to iki ngarep mawi kaya iso ana pengarep-arep kok bareng tundhone kok ora ketemu Depate pripun Kakang Durna nuwun sewu lho Depate nadan panjenengan iso ngandhakake nek to krimpianing para Pandhawa ki ning Werkudara karo Janaka ning nuwun sewu nggih wonten mriku niku lek digoleki angele mateni Werkudara karo Janaka janyatane satriya loro niku pancen Debyasura sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jenara menter tinembak bengkong sinuduk putung Werkudara niku sapa sing iso ngasurake karo saning Werkudara mboten wonten nggih najan Kurawa 100 cacahe bebasanipun ngepong wakal binaya mangat Werkudara mboten ajeng iso dikalahke Kurawa 100 kon maju bareng kula iso ngarani nek Kurawa mesti bakal tumpes kelor tanpa sisa mergo kekuwataning Pandhawa aja kok Werkudara Janaka sing lemak-lemak midak telek ora penteng nek basa Jawane niku midak kapuk ora penteng padha-padha empuke oh nggih mung sing siji ora mampu sing siji mampu midak telek ora penteng ning nuwun sewu Janaka niku ya digdaya sekti kalintang jayaning perang ngaten Kurawa 100 kok ngrebut Janaka menteng jemparing siji mumbul ana ing antariksa wekasan jemparing dadi akeh banget kaya udan jemparing sampeyan ajeng delik teng pundi mati kabeh para sata Kurawa
niku lho sing kudu digoleki srana slanane supaya Werkudara lan Janaka niku iso mati ngoten niku carane pripun arepa digdaya kaya ngapa sing jeneng satriya niku nggadahi keringkian nggadahi pengapesan manggoleki pengapesanipun Werkudara kalih Janaka oh nek wong loro niku ketake mboten wonten pengapesane Depate mergo lahir batin limpat ing kawruh lahire ya limpat batine ya limpat paningaling Janaka lan Werkudara menika mboten kok nganggo peningal lahir tok ning nganggo peningal batin piyambakipun niku iso ngerti sing teko ki sapa sing jak jagongan ki sapa lahir batine kepiye karo Werkudara karo Janaka Werkudara Janaka menika wis ngerti dadi upama sing dijak jagongan ki ora lahir batin karo Janaka napa sing diduweni Janaka ya ora bakal diblake karo wong sing dijagongke karo Janaka niku wau nggih selagine kula gurune Janaka wae kula meniku nganti bingung golek pengapesaning si Janaka dijak perang cara napa kemawon saged perang Candrasa iso perang Madras iso Janaka niku limpat dijak perang Jemparing sapa sing iso ngungkuli Jemparinging Begawan Durna tuk nalika kula isih enom jeneng kula Kumbayana nggih nggih mang catet nggih nggih cek kula enom biyen jenenge Bambang Kumbayana ampun dereng Bambang Gentolet nggih Bambang Kumbayana nggih nggih niku sapa sing iso nglakit Begawan Durna nggone manah ya ming Janaka sampean kelingan to zaman pendataran siswa Sukalima Janaka kula ken manah manuk mongko manuke manuk cilik enten pucuke wit cemara sing dhuwure ora karo-karuan Janaka yen bisa panan mripate manuk kuwi Janaka manah manuk niku mripate cepling mongko manuke ora obah apa nang glelek niku Janaka selagine kula gurune mawon kena ndase manuk nganti kiwir-kiwir nggih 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 niku Janaka sapa sing ngguli olah Jemparing Janaka mboten kula ngeculke Jemparing Janaka ngeculke Jemparing kenging pas tengahing Jemparing kula sigar dadi loro niku nek mboten Janaka mboten iso Werkudara niku olah gada wah najan gatane Werkudara niku gedene ora jamak inggih menika gada Lukitasari gada Landhita Muka ning wis dicekel Werkudara arepa gedhe kowe Kurawa santos maju glundungi gada Landhita Muka Lukitasari mesti bakal sirna margalayu nuwun sewu niku rak bab sing lahir nggih nek sing batin mesti kemawon sampeyan iso ngerteni Dik Mate pripun sampeyan lali to lali napa Werkudara niku entuk sastra cetha paripurna ing wangsit sastra jendra pangruwating diyu ya tirta pawitra mahning suci ngelmu kasampurnan ngelmu sangkan paraning dumadi jagat menika sapa sing duweni siji tok ming si Werkudara tok Werkudara niku tau ketemu karo dewane tau ketemu karo gustine ya menika Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci sing citrane padha karo si Werkudara mula sinebut jagat gedhe lan jagat cilik menika mboten wonten bentenipun teng mriku mboten wonten satriya ingkang saged numpuli dhateng pun Werkudara sastra cetha paripurna ing wangsit niku gawate keliwat-liwat sastra jendra pangruwating diyu niku gawate keliwat-liwat kacarios tuk nalika semanten wonten satunggiling brahmana ingkang namipun Begawan Wisrawa mejahaken ngelmu sastra jendra hayuningrat dhateng pun Dewi Sukesi nggih nalika semanten wonten satriya ingkang namung midhangetaken mongko ora entuk liwahe Begawan Wisrawa satriya wau dadi buta raine niku merga walate sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu ngoten nggih Kakang nggih mula Werkudara niku batine ya sentosa Janaka batine ya luwih ampuh Janaka tau tate dadi Begawan Ciptaning ya Ciptawening ing Guwa Witaraga peparab Begawan Mintaraga lho niki ampun kleru nggih Guwa Witaraga peparab Begawan Mintaraga ya Begawan Ciptaning kayangan geger merga Janaka tapa nduk nalika semanten nganti Bathara Indra ingkang nalika semanten sesinglan Resi Upadya bebeda Janaka niku ringkane ana wong wedok ning Janaka nalika tapa niku jan luar biasa nggih digaja widodari 7 monggo widodari panjenengan ngerti dhewe to widodari niku kaya ngapa ayune ngungkuli satuse ayune wong alam donya widodari 7 mudhun ning ngareping Begawan Ciptaning ana sing gletak ning pangkone ana sing ngrangkul saka mburi ana sing disesek-sesek ngono pokoke supaya Janaka niku jugar nggone tapa ana sing ngarasi karo pipine Janaka lan sak pitulute ning Janaka tugur nggone tapa ora kenggo ora kegodha dening widodari 7 niku wau malah widodari 7 mau doke danan karo Janaka mula do patutan kabeh ngoten nggih Kakang nggih nek dipikir saniki wong loro niku dibandingke kali Kurawa mawon sinten Kurawa sing tau tate dadi pendhita kula tak takon anten apa Dursasana tau tapa napa dereng tau Kartomarma tau tapa nggureke kayangan dereng tau Joko Nadus neng kali 7 dina 7 bengi wae nggawa banyu anget ayo nyiduk dikeke ember iso wae kaya ngono kok kon lakoni dokon poso ora mangan 7 dina 7 bengi wae neng omah do poso dodolan do mampir angkringan niku Kurawa napa kelakon kaya ngoten niku duwe kasekten sing luwih kula tak takon sampeyan kok ngerti napa guru niku ora entuk niti priksa mobamu sing para siswa kula titi priksa engkake kaya do iya setika niki to Kurawa iki tak wenehi Aji Jaya Kawijayan iki tinata mendat jero menter seranane kowe kudu nglakoni poso 40 dina 40 bengi ora mangan ora ngombe ora turu ana ing jroning senteng kasatriyanmu dhewe-dhewe oh sing kuat ming Durmagati tok
Durma Gati kuat ning gawa bojone ning jero sendang. 40 dina 40 bengi. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih mula nuwun sewu nggih menawi dipun jangka, menawi dipun jangka pejahipun Werkudara kaliyan pun Janaka menika boten badhe saged kelampan. Namung nuwun sewu leres ngendikipun Adipati Haryo Sengkuni menawi dipun taliti kanthi ingkang permati, dipun titip priksa ingkang kanthi perkasa. Keringkian menika sedaya wonten. Nggih. Keringkian menika sedaya wonten. Aja to miyut ndak ketara. Keringkian menika sedaya wonten. Nggih. Dipun titili. Napa Kakang? Dipun titili kekuwataning pendhawa menika sekedhik-sekedhik. Serananipun digawe grantes pikire. Digawe grantes pikire. Nggih, wong niku nek grantes pikire arep wong sentosa kaya ngapa? Keringkiane mesti bakal ketok. Oh, ngoten. Nggih, keringkiane mesti bakal ketok. Mula Werkudara Janaka menika arep didaya kliwat ukur tanpa ana duwe keringkian. Nek digawe atine kuwi grantes, keringkiane mesti bakal ketok. Terus carane gawe grantes Werkudara kali Janaka pripun Kakang? Dicolong katresnane. Katresnane Janaka kali Werkudara niku napa kudu dipejahi sik bojone? Mboten, mboten. Mboten. Janaka niku mboten patiya tresna karo Sembadra. Oh. Kali Srikandi ya mboten tresna. Ketarane Janaka niku budi-budi mesti rabi. Oh. Dadi mboten bage Janaka niku tresna kalih para Sembadra kali para Srikandi. Napa Werkudara ya kudu dipateni garwane Werkudara telu cacahe. Inggih menika Nagagini, Arimbi, Urangayu. Ampun, ampun. Menika Werkudara ya ora pae tresna karo bojo-bojone nyatane rata dadi parani. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Lah terus katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku mung kali karo kakari kok. Alon-alon. Ajeng watuk e Depate. Nggih. Nggih watuk sik. Nggih. Katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku kali Panakawan. Oh, Panakawan. Panakawan iki menika Semar, Gareng, Petruk lan Semar. Bagong. Nggih. Nek ngoten kedadipun singkirke Panakawan. Nek Janaka kelangan Panakawan, menika piyambakipun mesti grantes. Panjenengan tau tate kemutan. Duk jaman lakon Semar lara. Nggih. Wonten ing crita Wahyu Kamulyan. Nggih. Semar nalika semanten nandhang lara, Janaka le nangisi 7 dina 7 bengi, ora gelem bali teng Madukara. Ngrungkepi kaliyan Semar Badranaya, merga Semar nalika semanten lara. Ateges katresnane Janaka niku mung karo Semar Badranaya. Oh, ngoten. Ning mateni Semar ya angel meneh. Nggih. Jan mangsa kula kok mboten ketemu kali batine ngeten mawon. Semar angel dipateni kudu dititili. Wah. Dititili melih. Titili ping 7. Nggih. Carane Semar ya digawe grantes pikire. Semar digawe grantes carane sing dipateni aja Semar. Ning anak-anake Semar. Gareng, Petruk, Bagong pateni. Nek Gareng, Petruk, Bagong pateni, Semar ora duwe kanca teng jagat. Grantes pikire. Semar grantes, Semar lara. Semar lara, Janaka grantes. Semar mati, Janaka lara. Nggih. Janaka lara Werkudara grantes. Janaka mati Werkudara lara. Lho, ora urut ta Dipate? Oh, nggih. Iso teng ngoten. Nggih. Niku srana sing kudu dilakoni, kan? Mengko nek Werkudara wis lakon lara Puntadewa grantes, Werkudara mati Puntadewa lara. Puntadewa lara, nek Lasdewa grantes. Nek Lasdewa lara, terus nek Lasdewa mati, sing grantes pun mboten wonten. Pun entek 5 niku. Ning rak wis kelakon mateni para Pandhawa. Lho, nek tumrap kula ngaten menika, Nggih. Setuju menapa boten, Nggih? Panjenengan midhaket atripun Begawan Drona menika matok gathok menapa boten? Menawi matok, mangke kula badhe sra pados srana, Nggih. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kompang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone Pangraos kula kados matuk ing kathuk syukur ngaten tegesipun menika sampun dipun bundhuli kemawon rembak menika kedah mejahi Panakawan lan Kurmi mangke menawi Panakawan pejah tiganipun menapa salah setunggal tartemtu Semar mangke lajeng grantes pikiripun menawi Semar grantes tumuli Semar menika pecah menawi Semar pecah Janaka badhe grantes menawi Janaka mangke grantes tartemtu badhe nandhang gerah menawi sampun nandhang gerah tartemtu badhe pecah Janaka pecah Werkudara pecah Puntadewa kaliyan Lasdewa kantun angel mijet wae nganti nggih Bawa Pandhawa pecah Panakawan pecah panjenengan dados Nalendra Hanjayang bawana mboten wonten badhe angucik Prabu Paduka anak Prabu Ngastina sananipun kados pundi sepados sak mangke suwek saged mejahi para Panakawan ngaten nggih ngibaratipun nabok nyilih tangan utawi kecekel iwake ning aja nganti bucek banyune lha piye nggih sananipun kados pundi nabok nyilih tangan menika damel sakit piyai sanes ning nganggo srana wong liya mangke riyen terus saranipun kula nyuwun wekdal sekedhap badhe nimbahaken menapa kula badhe matek aji pameling kowe lah dalah ya wis coba aku tak weruh nggon matek aji pameling kaya ngapa kula semanggaken Bapak Drona anggenipun badhe matek aji pameling ngrawuhaken dhateng sinten
badhe ndhawuh utawa badhe nimbali sawanipun murid kula ingkang kula tresnani kula Werkudara. Rai Werkudara sampun sowan. Nek Werkudara sampun sowan mangke badhe kula padosaken srana supados piyambakipun menika mangke mentala mejahi Panakawan. Ngaten nggih. Jagadéwa Bathara inggih pancen Jagadéwa Bathara. Lah ngaten titis ngendikanipun Bapak Tuna. Oh inggih kula semanggaken pun gek ngatek aji pamling. Kula nyuwun dal sedang Gusti Pati. Nggih kula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saiki arep cecel apa sih? Kocap kata itu nalika semanten Begawan Tuna. Asih mati sing sikro matek aji pamling. Eling-eling pandhita limpat ing kawruh, pandhita ingkang wis buntas kawruhe. Nimbali ingkang putra niki Sang Werkudara. Jelek tanpa sangkan pawana karya kagiat kang samya mulak. Dirine siji dhek rambi jenggot. Lha mongko tak thukulke sedelo kowe gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus nek Garing Bagong goleki piye? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh, yanu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampeyan gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampeyan. Kaget tak undang Kang. Heeh. Lagi ngaso ning Randu Kumbala kaya ana aji pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adikku lanang cah bagus iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petruk ora? Petruk iki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk son Jombaya aku mesti tata pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk mergane. Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe nek ngenyek iki ketoke nrempet ning diel. Rasa nganggo satriya jadi pati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu, sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Takon minggat sing adoh. Lah terus sing digawa bapak jadi pati, mburimu kuwi. Lho, gaweamu apa? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklek omahke digawe wong. Gawe macan opo piye mung ngertak kowe iki? Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara ku Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ono. Maksud lu kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara Garing karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk iku nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku engko ora sah nembang, ora sah. Kowe engko ora sah bawa lunging gadung barang ora sah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong Garing ya wangsulan, nek ora dijak omong Garing ora sah omong. Mun nek Garing curiga karo aku, cubriya curiga. Heeh, cubriya karo aku. Pokoke kowe ora sah omong. Oh iya. Manut aku wah jan setan lan. Yo diterangno sok tak kon dadi Garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae yo. Ngampet tambegan. Wis aku engko bakal muncul karo kowe. Nek kowe tak pucuk kowe bisa dadi Petruk. Karo tiru-tiru Bagong kowe yo. Ajar ora. Wis tak pujane Kang yo. Wah, padha nek iki. Wah iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok wah nyemelangi napa ngono lho. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh iya werna-werna to Petruk, ora sandadak sing werna-werna, butuh iki kelakon penjangkamu nggih. Kakang Antasena nggih. Wis dadi Petruk. Iya.
Engko kowe ning Ngororombo. Oh iya. Ngenteni Gareng karo Bagong, goro-goro ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi Gareng. Piye, Truk, kabare, Truk? Sampeyan Mas Pandur. Ya apik-apik wae, Reng. Waduh kaku iki. Nek wis ora apa-apa pun banter, iya, iya. Ayo padha nembang Sitom Parisono. Napa? Sintom Parisono. Sinom Parijata kok Sintom Parisono. Lha ya jeneng ora apal kok ya Reng. Nggih, mboten dados napa wis ben. Ben ngeten kula tak lunga. Petruk kowe mangatos sing ado. Kakang Antasena kowe mangkat kono. Gara-gara iya wisang Ndara Wisanggeni ngestoke dawuh. Ora usah basa lho, kowe basa ting penalit wong iki asline ora iso basa. Iya, iya, iya ngestoke dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat, Truk. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya oleh ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel ora usah nembang. Wegah aku. Ngomong terus terang terus pelip malah tompo bulan barang ora ngono. Petro mlayu sing adoh, Petro kedadan saka pedang nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut ayo saiki padha ngayahi kewajibane dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih. Purnena panalingan ora majaring ratri linenggak jangkanira kabisanananing prang prata yuta aning prang prata yuta cakine wis mentem ya ngene iki ing atase sing arep mati kok dadak nyewa blangkon karo surjan. Petro wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe krasa sejatine? Yen to pratane Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid ya kuwi Werkudara. Nggih. Kuwi gantine kowe tak kandhani ya, Petro. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya terus mau ya? Pengamaning Bawana. Babar kamulyaning jati. Kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Werkudara mbutuhke sastra cetha kuwi mau. Nggih. Syaratnya dewa ingin paling dawuh karo aku. Syaratnya dewa ingin paling dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale ora nek kejaba mung Petruk kantong bolong-bolong kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar. Perasaan dadak kowe kan gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula wektu dina iki pasrahno jiwa ragamu. Pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal boyo menawa negara mesti pateni Petruk. Semangka angguru sesumbar lindu bumi koncing. Kumalutuk kondur katuk nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan ampun sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna kula wegah nek Petruk kudu ngarung-ngurungake tangan kula loro dirangkek karo Begawan Durna lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna apa kowe ora miris gantu tekan omeng Karang Tumaritis iki mboyong Karang Si Werkudara kula mboten ajeng wedi nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal, aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dereng kula santa kula. Petruk edan ngajar Durna yen sadurunge mati ya golek pemarem diotosi karo Pendhita Durna sing wah Petruk edan Durna bapakku Werkudara aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak disiki ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng nek Petruk malah ngajar karo aku Petruk ki iblis lan sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Nduk mripatku iki piye Werkudara kok akeh. Teng klebir ora karo-karuan. Wah, ngaso. Nggo ndak semaput. Werkudara. Lah.
Kandhane semaput. Aku dibatang-batang sik. Aku deleke kene Werkudara kemuli. Yo. Petro, kula wonten dawuh, Den. Aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Tulunggane paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus syaratnya aku kudu mentolo mateni kowe. Ning patimu kudu mapan oleh negara Astina. Nderek, kula mboten ajeng silak. Petro niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampeyan mateni Petro sampeyan wuwuh ngelmune, Petro dijoli ngelmu kanggo kabetanipun gesang Ndara Werkudara, kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadan Petro tekaning pati, ning nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pramila mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara, kula manut. Bagus. Aku sing nembang Kang Garing karo Kang Bagong. Kang meneh. Ono Dik Bagong. Heeh. Jan selip iki. Wah, aku kok malah wedi ya. Wah, kok gede banget nek tenggonan gendruwo reng. Ya ora kaya Petro kaya. Ya, Tru ya. Ora. Ora to. Andane ngayal ya ora. Muga-muga sing ditanturi iso tukul arwana. Tukul tok kok tukul arwana ora. Ngrembaka woh-wohane, ngrembuyung gegodhongane. Saengga iso panen luwih saka tinimbang taun sing ngarep kepungkur. Ya, iya Kang Garing. Iki ayo ngaturke panglipur karo para lenggah. Ya ayo Kang Garing, arep nglipur apa? Arep buka apa Kang Garing? Atur panglipur tembangan sing kepenak, guyon maton sembrono parikena sembur-sembur atas sing ora dadi waras sing ruwet dadi tuntas. Iya. Sing nembang kowe karo Mas Bagong, Mas meneh, Dik Bagong. Oh, kowe ora nembang apa, Truk? Aku lagi ra seneng krungu swara gamelan Dik Bagong. Wah, ngapa sebabe kowe ora pecinta kesenian to? Aku lagi ra cinta. Lagi wegah. Ya, nek ngono aku tak nembang sik ya, Truk. Monggo Kang Garing. Milih Waranggana. Ah iya, wong tuwa iki nek Waranggana nek ora milih ndak ora jos. Iya, Waranggana. Kowe wis dikemuli iki arep dikirim ya Kang Garing. Arep dikirim nanti ora? Kaya bingkisan. Waranggana do kemulan kabeh karang ki adem ya minta ampun kaya Truk ora iku ya wis kandel-kandel. Sing maune pilekku wis mari iki dadi tukul meneh umbele. Seratke, Truk. Tak tunu kepalamu. Ndasmu biasane ndasmu kok kepala. Nek kepala ki sama kepala. Iya Kang Garing. Nembang opo engko tak ngrungokke. Sing tembang-tembang modern kae wae. Ingin ku teriak. Wis ta Truk kowe iki ngapa ta ora nembang? Anteng kok tak tembake. Yo minta maaf Kang Garing. Nyuwun pambiyantune Ibu Wahyu ya, Gong. Apik rasa jak omong Petruk ndak mulai mumet. Bu Wahyu arep karo apa? Iki mau ana sing nyuwun saka njero nalika ning transit mau. Nalika ning ndi Kang Garing? Transit. Oh. Nyuwun Sinom Parijata. Wala diaturake apik tenan Sinom Parijata kuwi Kang Garing. Slendro apa lepok? Pelok kok lepok. Belok nah. Neno. Wah, penak tenan lho. Wah. Gironge sing lanang seniman sing wadon seniwati aku kok kaya curiga kowe kaya wong lara ta Truk. Ora Kang Garing ya mbok menawa suaraku lagi owah sak utekku ya iso sing wadon seniwati kayane mumpluk kok mumpluk ora wis aku taruh Bagong weh ora dong ora mangga diaturake monggo Bu Wahyu dipun aturaken inggih menika Sintom Barisana sintom ora sinom ya sintom cakepan kok sudah tentu tartemtu
mampir mungkar mampir apa sida napa ora mampir mampir Dek kuwi iki mampir ngono kok. Kuwi lho. Rumah Irama. Rumah nang mandasmu jeblok. Antir sisan kowe. Aku ora komen aku wis mumet sik aku gagas kowe. Kowe iki nek ora domongke bapak, iki mesti kendingan demit ngendi iki yakin. Kowe mau nglangkai kijing. Kijing miring. Kijing miring. Kowe iki nglangkai kijing ora? Ora Kang Bagong. Kang meneh. Dik Bagong ora. Ora kok omonganmu kaya ngono, kuwi marayaku cubriya. Wis ora usah dadak gagas aku sing penting sinome dintekke. Ah iya ya. Ning ya dingengi sithik. Menono ponine. Nek sinome dintekke teneh melingsi. Udah. Iya. Kang Garing aku mah nek anarkis. Setan ora. Ya dirampungke. Iki engko gerongane tegane Kambil ijo. wah Saking tak apalke nek kuwi. bejane Sing kambil ijo. sing duwe bojo. Waton ojo loro. Yo mangga urung tekan kuwi kok ya. Mbok leren. Ngapa Mas? Kok mlaku terus. Lho mampang nganggo leren ndak sikile kesel. Kowe iki cakepan ya, Truk. Tak suduk kris wetengmu kowe. Sikil. Aja lali agamane, lali agamane. Iki terakhir rapopo. Lho kan Garing kok ana sing arep gawe pager bumi kok. Lah ngopo? Kok dinggahi batako akeh banget. Bataku dengkulmu flocok. Kuwi dus-dusan, isine Sego. wah. Dene pinter. Wedang kok ireng dicampuri Kopi kayak kopi. kopi. Jangan so, jangan mata. Hake. Sor. Ora nganggo sor. Wah. Kembang apik-apik dibubrah karo Petruk. Kowe iki bisane Sinompari Jata nglothok, kutut nganggo ngothok, uler kambang nglothok, jineman klambi lurik nglothok. Aku pas ora nganggo lurik. Aku nganggo kaos. Jineman maksudku. Iya Kang Garing, penak tenan sing jeneng iki mau apa? Sinompari Jata. Kok kaya ora apal to kowe? Wong kedunungan ino lali salah apes lan rambayar. Mati. Ya, kowe arep nembang apa, Truk? aku ora nembang tundeng. Ya ora usah nembang ora apa-apa, engko tak suli ya. Ya Kang Garing, aku tak ngrasake hembusan angin mamiri. Saya esuk ora saya ilang ning saya banter. Saya krasa nyang kulit. Nah ya ora apa-apa ora. Santai wae ora ya iki kali dilongkas rampung, sak jam meneh rampung. Ngono ya Kang. Iya, wis kecek-ceket. Kowe wae sing nembang. Ki mau slendro tak ganti pelok ya, Truk. Ya ganti sik kono. Lho, tegese iki arep tak ganti pelok larase. Ya manut-manut. Sing arep tok dawuh nyekar sapa Kang Garing? Bar Mbak Wahyu nglumpati siji. Antekno. Nglumpati Prastiwi ya iso tiba saka panggung. Maksud iki sindene nglumpati siji Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya. Nembang apa Kang Garing? Sing gumyak-gumyak wae ya, Truk. Iya sing gumyak. Penabuhe kon nutuki tempolong. Engko rak gumyak. Tak nyuwun pambiyantu Mbak Wahyu supaya bawa terus engko ditibake gugur gunung. Wah, seneng tenan aku Kang Garing. Ning diresiki isik ndak mampu. Kok diresiki isik ndak mampu apa lho? Lah jare dubur. Tak tunggu muter. Gugur gunung. Oh, gugur gunung. Ndak selentang-selenting.
Keringet aja. Masalah. Ayo, Mbak. Bawa pilok barang ki ya paling ora ya. Apa dilanggamke sik, Truk? Manut dilanggarke sik. Dilanggamke sik ya ora apa-apa. Langgame apa? Wis suwe nggonku ngentan kowe. Wis suwe kowe tan Lanune kowe tan citra. Lah kuwi apik banget. Lanune kowe tan citra. Wah, wis mumet dasku wis mumet kok. Aku wis buyar ket mau aku. Gagas Petro kuwi mripate nek omong kaya ora ngematke kowe. Kaya ning dunia lain nek Petro kuwi. Wis ben apa-apa engko diaturke bapak kok beda karo adat sing wis ora. Seliramu. Kiraku kowe tan citra. Nano. Monggo kowe nek gelem nembang suarane apik kowe lho mbangane aku. Mbok coba, Truk. Dikuatke. Kowe iki suarane gemlong-gerung iki kena penyakit apa? Suara dhuwur dikuatke. Ayo dicoba. Kiraku, aja bahasa Indonesia. Kiraku kowe tan citra. Kok kiranya? Kuwi lagune Dewa 19. Kiraku kowe tan citra. Kok iso kaya ngono ya, Gong? Mbok aku wis habis pikir aku. Matke Petro iki kaya piye lho. Amun tak enteni. Wis asane Bang. Hop meneng. Antem. Sikut merotel. Padake ora. Ngapa ora katut angin? Arep balik kok angine gedhe nganti katut. Monggo. Mbak Ayu. Kiraku kowe tan citra. Suarane kaya Camelia Malik. Malik apa? Malik matane. Katotok kowe. Kowe ngecek aku arep ana. Mripate wis malik kebiyen. Nyuwun pangapura Mas Galih. Pindho saduk mencrat nyawamu. Nadyan suwe taan Entuti. Enteni kok entuti. Mosok ning ngenteni suka Martin tuti. layang Oh, Didi Kempot itu. Kok layang kok Didi Kempot ora? kina wama ruta ambel-ambelangan teni wasuwe Angan angan teni rasaku ngantu ngantu Petruk wis mulai merem mripate. Rungokke swara sinden mripate wis abut wis. Lek gedhe wis abut ora jamak-jamak. pijer krungu Kok krungu swara pijet. Pijet. Pijet ora. Dadi melek krungu swara pijet. maya elingayen Diutang. taan teni Kledang-kledang nok Tung gendang duit tak tung. ora tak keprok watu. Iki ki cakepane padake kendang ora. Mula tak kira nek kowe ngendang ya Kang Garing. Kudu kledang-kledang tak tung gendang duit, tak tung gendang duit kledang-kledang duit. Wedhus ora.
Malah do cengengesan. Aku muni kledang-kledang tak tung gendang-dut, tak tung glendang-dut, tak tung kledang-dut. Matane tak bola pimpeng ae. Kledang kledang lakae bocah Ya gak ya pindah ya. Aku gak karo Petruk iki. Wala jenenge ngono ku rasa hidup semati. Tetep tak tutke. Setan ora cakepan kok digontak-ganti ora. Lah tak kira nek bocahe mi arep ndelok. Badut ora. Ya to. Iki tibake langgame, Truk. Iya Kang Garing. Tak enteni. Ngenteni sapa? Iki tembang. Masa sok nyaut-nyaut to. Apa piye tak tekake ya.